Kanjeng Prameswari. Inji dawuh tinimbalan dalem. Para padha basuki to nderekake pinanggil ing pendhapa. Yo pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dalem sinuwun. Anggen kula marat suwan kalih ing sambi kula. Namung sumuk kula katur dhateng panjenengan dalem sinuwun. Iya. Ingsun tampa. Ora liwat puja pangestu pun Kakang Papanana. Sanget anggen kula mugi-mugi ndadosaken kekayuanan kula. Sarene Bapak Ander kabeh para nayaka sentana keng padha sowan. Mula sawetara diprayogake gunung. Ngestoaken damai. Marang sira Kakang Patih Mertasena. Sabda dawuh katimbalan Sinuwun Prabu Dharma. Raharja sowane Kakang. Pikantuk pangestu panjenengan kalih ing sambikala sowan kula. Boten katalumpen namung sungkem pabekti kula ingkang kathah. Ingsun tampa tiga sepadha marang kabeh para punggawa negara Gading Kencana. Nggih. Ingsun ora miji siji mbaka siji. Nganti ingsun ngersakake sowaning kabeh para nayakaning praja kadang sentana mudhun kawula. Jalaran ana wigati kang bakal ingsun dawuhake marang kabeh para kawula ing Gading Kencana. Ingsun jumeneng nata ing Gading Kencana. Wiwit ingsun isih muda taruna nganti saiki wis yuswa sepuh. Ingsun gambarake srengenge wis kari angslupe. Ora patut to umpama ingsun ngersakake lereh keprabon. Coba umpama ingsun ngersakake lereh ngono kepiye coba. Sang Prabu menawi panjenengan ngersakaken badhe lengser ke Prabon ateges badhe ngenomaken praja. Menika prayogi sanget kranten alo ing para kawula anggen panjenengasta pradata menika sampun tuna. Mbok menawi menawi kalampah ing Gading Kencana wonten ratu enggal ingkang luwih muda taruna wonten ing Gading Kencana bakal kuncara. Apa pancen kaya ngono mila Pak? Mila leres sinuwun panjenengan salah satunggaling lanembok wonten ing Gading Kencana. Mila sampun dipun antu salah satunggaling kawula wonten ing Gading Kencana. Jalaran medal sak menika Gading Kencana mbetahaken Nalendra ingkang tasih muda sedon. Menawi panjenengan medal sak menika badhe ngenemaken praja, kula namung jemburung menapa ingkang dados lekas dalem sinuwun. Menika leres sinuwun Kakang. boten ngomongaken panjenengan kemawon ingkang sampun rumaos yuswa luksih. Sinalsa kula rening anggen kula marang kali wonten ing praja Gading Kencana. Menika wiwit muda ngantos kula yuswa sepuh. Yen panjenengan badhe leleh keprabon semantun ugi kula rene kula ugi sampun duna dukap manata dhateng para kawula
yen wonten kepareng dalem kula gibati lereh anggen kula dimeneng patih kersanipun dipun gantos salah tunggalipun Nayaka Praja ingkang sampun mumpuni dhateng samukawis. Sira ya kepengin pensiun. Nggih. Belum. Long dadi pangarsa dadi pemimpin kok malah kepengin jaluk leren iki kepiye? Nggih kula pun sumpah kaliyan panjenengan. Sabaya mukti sabaya pati. Arep pikun jenenge pemimpin ya kudu didukung. Katen nggih. Arep aturane ra karuan parake kudu mbok dukung aja leren. Ngaten nggih. Nggih sak kiat-kiat kula sak gaduk-gaduke manah. Namung kemawon nggih kepareng munjukake. Iya, kepiye? Yen panjenengan badhe ngersakaken lereh ke Prabu. Kamangka putra panjenengan menika lak kalih cahya. Iya. Ing antawisipun Pangeran Sendor kalian Pangeran Herusalima. Lajeng putra kalih kala wau sinten ingkang badhe supados winter kawibawan. Iki sing dadi penggaliane ingsun. Monggo padha-padha patutan saka Prameswari. Nah, Sing Pangeran Sendor patutan saka garwane ingsun Prameswari Dewi Darkini. Pangeran Sariman patutan saka Sinate Prameswari Dewi Darkina. Darkini kae Darkina. Ini kae. Pokoke sak kembaran iku nggih. Lah mula kuwi sing mahake bingung ya iki. Prayogane iki kepiye? Monggo usul-usulmu. Menawi pemangke kula suwun panjenengan kedah wicaksana menawi sak lereh panjenengan mangkenipun dados pengayoman wonten ing Gading Kencana ingkang puteran piji gumantos palenggan menika boten sanes menika ora miturut kula lho nggih. Miturut kula niku nggih Heru Sariman. Pangeran Sariman. Nggih dasar kula nggih maton. Dasare. Dasar kula Heru Sariman. Nika brahweh kalih kawula wonten ing Gading Kencana. Sok demen weweran kawor kalian kawula wonten ing Gading Kencana menika dasar kula. Nah, kula minangka seksinipun. Seksinipun sederek kula sangga rugi niku. Nah, kendikanipun menika laras pas boten wonten sisipipun. Pangeran Heru Sariman menika wiyantunipun wah jan tenan. Apik sanget Sariman kuwi. Nggih, Olah Bilaraka nggih sampun mumpuni. Sinau tata kaprajan menika nggih sampun lulus. Lho menika ya Sariman. Monggo Menika leres. Pangeran apa Nyaosa Pangeran Susendor menika putra saking Sukini. Nggih. Ento Sariman menika putra saking Darkini. Darkina kalian stop. Kakak Prabu. Sing duwe bojo ki aku. Umpama ngleh jenenge ya aku. Lah kok jenenge bojoku mbok gonta-ganti. oh ini kok. Darkini kali Darkina. Nek Pangeran Susendor niku kalian Darkini. Nek Sik. Pangeran Sendor iki nyalone dhewe. Ora karo bojoku. kali sinten? Yo nyalon dhewe. Mengko Sariman yo nyalon dhewe dadi calone loro. Calone kali. Ora sanggeja ibune lah ngopo. Sewu sinuwun. Menika sederek kula sangga. Lom-lom. Ya, Menika ragih. Wingi nembe dawah. Kakak Prabu nuwun sewu kepareng matur. Kepiye? Bareng kula menika midhangetaken kula niku malah tansaya mumet. Aja mikir yo dianjur. Saestu. Nuwun sewu. Sinuwun Prabu. Nek jenengan dahar atur kula, mboten mumet ning edan. Lah nek itu terus Aja dikakak. Angin liwat.
ngeken mawon. Apiye piye kowe usulmu? Yen, kok wis gentenan. Ning pendopo gentenan gampang lek nampa. Sang Prabu menawi ngenani calon ratu ing Gading Kencana putra wonten kalih cacahipun padha baguse, padha gagahe, nggih padha gondronge. Prayoganipun menawi kula Heru Sendor kemawon. Sendor. Nggih. Lah kae Nek kula nggih cocok kalian Pangeran Susendor. Pangeran Susendor niku breweh sugih dana diah. durung mesti. Sing tegese sugih dana diah ki gelem weh parang kawula cilik sing mandang rekoso ora kongsi kawadaka. Tegese kongsi kawadaka ora golek rai bulu pangalembon. Pangeran Susendor. Awit Pangeran Susendor menika boten nate mbenjani janji, selalu memberi bukti. Sing sak perangan nyengkulung Sariman, sing sak perangan nyengkulung Sendor. Putusake perkara iki. Sembah katur Kang Mas. Ayo kadange Sinuwun Prabu Darmaja kok iki kawula Gading Kencana kok malah ora ngerti. Ora usah takon jenengku aku sapa. Wong aku dhewe ya lali. Kyai Pangeran Subrot. Pangito to Kang Mas Prabu. Subrata. Kula menika adi panjenengan Pangeran Subrata. Lah ya leh ku ngomong rek urung rampung to. Oh lah nggih lah kok Subrata Kyai Pangeran Subrot. Kok nganti telat iki mawon apa? Mas Prabu, pun dipedhot. Subrata, aja Subrot. Ngoten ampun. Kaya jenenge umur wis suwek iki ya ngene. Wis tuwek. Tuwek. Lah, kuwi lho. Iki pendopo lagi geger ya iki. Wonten kawigatosan menapa Kang Mas Prabu? Panjenengan ngendikan wonten pasewakan kok ngantos geger. Mergo pun kakang iki wis tuwa, ora pantes umpama dadi ratu. Aku kuwatir negaraku nak kocar kacir, mula ratune ben sing enom wae. Kalangkung leres Kang Mas Prabu, nanging nyuwun pirsa kok wonten geger menika perkawis menapa? Sing sak perangan nyengkuyung Pangeran Sendor ponakanmu, sing sak perangan malah kaporo kaya temenggung sangga bokong iki malah aturan rapate genah nyengkuyung Sariman kae. Nggih, saya Sariman. Kok Sendor mriki Sariman. Perkawisipun wonten kalih calon ingkang badhe nglengser ke Prabon wonten keraton Gading Kencana. Menawi kepareng matur Kakang Prabu, menapa saenipun ing wekdal menika wonten kalih calon. Saenipun menawi pamanggih kula luwung rakyat yang menentukan. Piye diajeng? Rakyat sing milih. Lah nggih menika sae sanget Sinuwun. Cocok. Cocok. Ya
bener iki lho, Teh. Panjenengan kok cocok yen. Nggih pangapunten Kang Mas Prabu wis tuwa dados arep ngomong cocok dadine cocok. Iki matuk iki. Kula nggih sarujuk Nggih. sinuwun. Saenipun dipun damel pemilihan kemawon. Mbok yo mau ana sing usul ngono. Dadi pengono weh kumijir. Wonten Raden Subroto iki mangga. Ah, ngene. Iki sing repot kudu golek ketua panitia pemilihan sing asifat netral. Lah, ora milih kono, ya ora milih kene. Sing adil. Sing adil. Manggon ning tengah adil. Iya, aku mau aku nih ketua KPU nih. Wah, ora pas. Pawe kula nggih anu Gusti Patih nih. Ora cocok. Tapi ora kena Saya Lah, yang sendor mboten. wong gawe wis mantep ning Angger Sendor. kok sendor. Iki mantep ning Sariman. Iya, Sariman. Lah kowe mantepmu ning ndi? Ning Sariman. Heh? Ning Sariman. Ning warung sego. ora mantepmu warung sego. Kenapa? Wiro Brojo. Kula dadi ketua pemilihan. Waget lho. Mboten lepas sampean milih kula. Paman Wiro Brojo. Nggih pripun pangeran? Kedahipun panjenengan boten nyengkuyung salah setunggalipun calon. Sanggup napa mboten? Aja abot sisih. Ngeten nggih Sang Prabu pangeran. Rene kula sampun dipun sudah dados ketua KPU. Teng mriki kula badhe janji lan sumpah. Kula badhe dados panitia pemilihan umum ingkang jurdil, Tegese jujur lan adil, transparan. Ning syaratnya kula nyun mi. Nyun mi, saya cetha. Kersanipun cetha yen kula matur. Saderengipun mik kula aturaken kepareng rumiyin. Sampean sumpah kalian Sinuwun Prabu yen panjenengan boten bela salah setunggalipun calon. Kula badhe sumpah menawi kula mbang cindhe mbang ciladan boten tumindak adil, kula sagah dipun pidana. Ngaten nggih. Nek panjenengan ora adil, proposal panjenengan melu Wahyu Manggala boten kula tanda tangani. Bos, aja ngono ah, Bos. Masa depan kula teng Wahyu Manggala, Bos. Lah ya wong urung dadi anggota kok gone wis kakean. Mbok wong niku kaya nika. Nika sinten nika kula dereng ngertos anggota anyar lali. Wiro Mantri. Wiropati. Nggih. Ya wis ngono. Nek menawi sampun sumpah monggo kula aturi mik ampun ngantos tiba 8 juta niki. Matur suwun. Kualik. Tani nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lakon apa kok ana salam bareng. Bener nek Imam Sarjono. Nuwun para pamirsa. Kaya lakon tingkir ngeratu wae. Sampeyan dhewe sampeyan. Lho. Sing pun disumpah niku sampean. Oh iya. Ampun ngoten nak proposal ora tak tanda tangani. Sampeyan iki tanggung jawab kok balik. Oh iya tanggung jawab gede sumpah. Nggih. Pangapunten, Bos. Nuwun kawula wonten ing Gading Kencana. Dipun teparaken kula menika ketua KPU wonten ing Gading Kencana. Ing wekdal sakmenika ing Gading Kencana badhe wonten calonan ratu. Calone wonten kalih. Pangeran Sendor kalian Pangeran Heru Sariman. Ing wekdal sakmenika wonten ing Gading Kencana pilihanipun ngawontenaken demokrasi utawi pemilu.
mila saking menika samangke panjenengan sedaya gadah hak pilih. Setuju napa mboten? Setuju mboten? Atur suwun. Kranten wekdal sampun handung kapdal. Mila saking menika kula badhe ngundang kalian calon ratu wonten ing Gading Kencana. Niki kabeh duwe keplekan. Kersane boten tumpang suh. Katuran rawuh wonten ing palanggatan calon ratu Perang Susendor kairingan gending Kebo Giro. Sumangga. Dumateng para pendukung disiagake kursinipun. Perang Sendor lenggah kursi wonten ing sisih kiwa Bandung. Sasampunipun Perang Sendor lenggah wonten ing kursi, salajengipun monggo sesarengan Bapak Pangeran Heru Sariman minggah wonten ing panggung lungguh wonten ing kursi palanggatan dipun iringi gendeng kethek pepet. Sumangga. Calon Ratu Gading Kencana sampun lunggah wonten ing kursi pawiyatan. Salajengipun acara yel-yel. Wis menika yel-yel ingkang sepisan kangge pendukungipun Pangeran Susendor wedal saha panjenengan kawula aturaken sumangga. Sendor, sendor, sendor. Yes! Sendor, sendor, sendor. Yes! Sendor, sendor, sendor. Yes! Sendor Dewi Ratu. Yes! Dumateng pendukungipun Susendor matur nuwun. Salajengipun tim sukses saking Pangeran Heru Sariman katuran yel-yelipun wedal saha panjenengan kala aturaken sumangga. Siap, siap. Pendukung Heru Sariman. Sukses, mohon ya jaga kondisi jangan sampai tawuran ya. Sasampunipun tim sukses ngawontenaken yel-yel salajengipun ya, acara
mundut nomor urut calon. Ya, nuwun sewu asisten nomor urut nggih niki. Dumateng calon ratu Pangeran Susendor lah Pangeran Heru Sariman. Kula aturi maju mendhet nomor urut calon. Lah sumangga. Ayo. Pun calon kemawon. Sing sabar, ora usah kesusu. Sasampunipun nomor urut dipun tampil, monggo dipun buka bareng-bareng. Kangge Pangeran Susendor nomor urut setunggal. Kangge Pangeran Heru Sariman nomor urut kalih. Sampun gamblang nggih. Sanggih. Kudu jujur lan adil. Salajengipun pengambilan gambar sesuai nomor urut calon. Kangge nomor urut setunggal maju mendhet gambaripun. Meskipun sabar Mas, sabar. Untuk asisten. Saksawenipun calon ratu ing Adincana sampun nampi gambar nenggoa baba saking ketua KPU buka gambar sesarengan nggih. Setunggal kalih tiga. Calon ratu sampun pikantuk gambaripun piyambak. Nomor urut setunggal Pangeran Susendor pikantuk gambar gajah. Monggo dipun tempelaken wonten ing balurin. Kersane gamblang. Kangge calon nomor urut kalih Pangeran Heru Sariman pikantuk gambar. Gambaripun dipun tempel wonten ing balurin. Sasampunipun calon sampun pitu gambaripun piyambak kangge ngregaken swasana ngawontenaken yel-yel malih. Yel-yel malih. Wis ayo dumateng tim suksesipun Pangeran Susendor katuran yel-yel. Wedal saha pangeran kawula aturaken sumangga. Dumateng tim sukses Pangeran Sendor ngaturaken matur nuwun. Salajengipun yel-yel ingkang angka kalih dumateng tim suksesipun Pangeran Heru Sariman wedal saha pangeran kawula aturaken la sumangga. Iki lagune apa to? Mosok
aku kok iki asu. Ayo. Siji, loro, telu. Aku punya anjing-anjing. Oh, berinya Maeru. Hatinya suka bermain. Aku senang sekali. Heru, kuku, lari, kuku, ayo lari. Heru, kuku, lari, kuku, pilih gambar asuk. Aku terasa gak kudu guyu. Ini kok lari sirau pakat ya. Dumateng tim sukses kalaturaken matur nuwun. Salajengipun ngancik acara visi dan misi. Kangge misi dan misi ingkang mangka sepisan dumateng nomor urut setunggal gambar gajah Pangeran Susendor. Wedal sobangan kalaturaken semoga. Apa suasu? Nyalon ora tau dadi nyalon. Omongannya podo tukaran kena pasal KUHP 170. Loh, apa itu penganiayaan? Kowe kok wis dikir. Iki wis tau. Iki. Kowe kok wis dikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sendur! Sendur! Gambar apa? Sendur gambar apa? Apa suas? Para rakyatku sedaya ampun padha susah. Misi lan misi menawi Sendor dadi ratu rakyat peteng iki aja ketona tai kurang ketok rakyat ini Mejasem tetep tak gawe makmur abe gemah ripah abe murah sadar abe misi kula sing pertama kanggo bocah-bocah sekolah pendidikan mulai dari TK ngantos perguruan tinggi gratis. Khusus cah TK karo cah SD saben esuk diwenehi sangu 10.000. Sing SMA 50.000. Sing kuliah 1.000. Duwike sapa? Visi lo. Mesti duwike Sendor. Sing kaping kalih masalah
dalan. Dak kok dalan ditumis. Oh, dikeduk. Dalan sing rusak dibobol. Dicor. Kuwabe dicor. Nek perlu ditumpuki aspal. Biasa. Duwike sapa? Yang ketiga, sembako tak gawe mudun. Beras regane piro biasane? 16.000 nek sendor dadi ratu dadi 6.500. Minyak biasane piro? 12.000 sendor nek dadi ratu dadi 3.000. Gula biasane piro? 8.000 tak gawe dadi 60.000. Sebab apa? Nggo nambal rugine beras karo minyak. Makmur. Cocok? Demikian misi dan misi saya. Semoga panjenengan milik ojo lari milik gambar. Sendur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo KPU. Suwe kok. Dumateng Pangeran Susendor visi lan misi sampun gamblang tur wijang nggih kalaturaken matur sembah nuwun. Salajengipun dumateng Pangeran Heru Sariman katuran ngaturaken visi lan misi wedal saha pangenan kalaturaken sumangga. Sariman. Iya kan. Nek mulia sojo nyawang aku. Nani ku lho. Sariman. Asu. Tanganmu aja udik. Aku tersinggung. Saya apa mboten? Mati kok piye? Pendukung ora kawan barake. Ngene kok pembangunan alat pamer wong jasem. Lho, misine. Aku isi. Misi. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ini lagi tenanan kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, kula pinangka calon nomor 2 kanthi gambar jane sing nyilih gambar ki sapa to yo celeng yo ana sapi yo asu ayo mosok saringan asu ya wis ora apa-apa yen mau calon nomor setunggal mamerno pembangunan nah sariratan arep dibongkari diganti cor aspal biasa nek calon nomor kalih Mas Heru Sariman dadi ratu ratan boten kelo aspal keramik
dadi rakyat kula nek teng ratan kaya ning omah. Besar mbok turu karepem ora karepem, mbok liwati karepem ora karepem. Mergo tak kerami. Rondo-rondo. Penting. Kelompokne. Ya dikupeni kok diapano. Dikeki santunan. Cah sekolah iki mau apa? Gratis. Nek Sariman sing dadi ratu, setiap sekolah tak cawisi bis sitok-sitok. Sariman. Ora apa-apa, asu-asulah nek sejahtera. Bis sitok-sitok. Mong syarate menika setiap bulane bocah siji kudu bayar 100.000. Demi kesejahteraan. Lalu bayari bis piring solar boka sejahtera. Ini lah bocah ora kacau. Wassalamualaikum. Aku rasa ngomong kok ngomong. Lah iki piye anakku malah nusul iki? Nggih, menika mau orasi kula sing baku pembangunan kula sejahterakan rakyat-rakyat boten enten sing rekoso. Tak gawe kepenak kabeh. Amin ya Allah. Amin. Matur nuwun. Wis. Lah wis ganti omongan ae, ndak. Monggo pinara. Ya. Wis lu kabeh wis ngono karepmu. Dadi karepmu. Lah sono melu ora dino ngene terus ora tau dadi kamu kok. Mboten niku naminipun mupus. Bojoku ora ate nyulang-nyalon Mas dadi sawilan ora kegeten. Panjenengan dadi ya? Ya. Dadi guyon. Otone ora imu. Iki opo kok iso ngomong iki terus. Ayo. Lah aku calon ratu kok ada ketek kaya ngene. Entene niki kok. Kok meni kok tak ora jeneng. Nek jare pendukung ora ngene iki diurmati karo gedhe. Mosok paing saipri. Menggah mekaten visi lan misi saking calon nomor urut kalih Pangeran Heru Sariman. Dumateng para kawula ing gading kencana sedaya sasampun panjenengan mirengaken visi lan misi saking calon-calon ratu sampun titih wekdal panjenengan kedah milih antaranipun Pangeran Susendor napa Pangeran Heru Sariman. Pilih gambar gajah napa gambar asu. Pilih gajah apa asu. Pilih sendor apa Sariman. Ingkang pilih gambar gajah angkat tangan. 3.355. Sing pilih gambar asu angkat tangan. 3.350. Nuwun sewu sahabat. Pemilu sampun paripurna badhe paring palapuran. Terus jumlahe sing milih Ingkang milih Pangeran Susendor 3.357. kalau mau itu 5. Sing milih Sendor angkat tangan. 3.358 malah